Arya iki melok pesugihan apa? Ya apa kok sar-sar kembang ngarepe? Wih, anak dupa. Tak joko ah. Joko siji ae. Woi. Dangling. Lah opo ngono ku? Gawe-gawe dupa barang. Dan kalap-kalapan grakon melok ah. Ayo. Kakak, tambah gak ngena. Wadah kok gremes ki ya opo? Kate ngisi galon malah gak iso ngene iki. Sopo iki sahur-sahur kembang ambek dupa nang ngarep omahe Arya iki? Kon tak Jon? Kok aku tak kira mau Arya sing nabur-nabur bunga ambek ngobong dupa. Oh alah tak kira awakmu mau. Kon poso ta? Nek gak poso, ayo tak jatah warteg mangan kita. Arek poso dikon mokel. Iki lho panganan dupa iki gak saman warteg. Tak kira lah gak poso, Jon. Tiwas sampe tak jak mokel aku mau. Rencanaku iki mau mangan mie ayam, Jon. Tapi padha tutup. Sate yo bukake bengi, sego goreng pisan. Mangan apa yo? Kadani mangan dupa iki lho ambek kembang. Panganan dhewe apa kembang iku? Oh iya, Jon. Pambangi sing gak sahur sapa? Suarane awene sak tang tung dung dang. Ngono, Jon. Sapa, Jon? Wong ndi? Oh alah sing nangeni sayur mambengi ta. Arek Al-Badar gerak. Ancen nak arek Al-Badar iku nang gak sahur enak iku. Tung tak tung der. Ngono. Natane bangun sahur iku racin yo. Tarupmu karo racin, datok. Dain yo iso. Dain menapa iki? Lah drama Indo. Ono drama Indo. Ono. Drama Indo delok ono ta nang YouTube ya. Nang YouTube? Iya kalau ono. Lak Drajo ono gak? Reco kalau ono dhewe. Sampai 5 tahun 10 tahun karen ketemu. Ya ono drama Jawa. Oh iya, ono kalau ono YouTube Tuh Bro Bebas Official. sing main arek cilik ape iku. Bahasa Jawa. Iya. Jenenge Drajo. Drajo drama Jawa.
Leh, malah mbak film. Jarene kabeh nggugah sahur. Ya apa iki? Ya kayak apa mana ya kayak biyen. Ada gendang. Jak. Enak ya. Iki. Ono ngamen iki. Ini sapu kita. Ono ngamen yo. Oh iya ya, ngamen. Hilang. Dalam memang lu lagu ni mau lagi. Aduh, tuh kita mati. Tuh kan salah. Anak yo ada yang buka, yang hadi, yang magriban yo. Oh, sendang kabel ndang. Ayo. Ahas. Mas, katral mana ya, Mas? Sejam piro iki kok ngejak trawe yo engko sih. Ayo Mas, gorek takjil ae Mas. Mau kalau takjil dhewe kono lho. Ngomong Mas, gak poso ah. Ya poso sih, tapi aku lagi mangkel karo wong seseorang. Oh, sik, meneng. Rungokno.